Ketika Imam Ghazali niku kali Gusti Allah ditakoki, Gusti, amalku sing jenengan trima apa? Apa to perkara aku ngarang kitab? Apa to perkara aku wiritan suwe? Jawabane Gusti Allah, amal-amalem ora enek sing tak tampa. Tetapi enek siji amal sing tak tampa yaitu ketika suatu hari sing wis masyhur nggih ceritane enek laler menclokno tintane sapa Mbah Imam Ghazali. Wa anta hale utawi sira taktubu iku nulis sira. Fatarokta mongko ninggal sira alkitab ing tulisan. Hatta hingga akhadat ngalap sira khattaha ing bagiane laler rahmatan krana welas biha kelawan laler. Lho kilo. Awake dhewe enten sebuah contoh bahwa Imam Ghazali niku amal kecil niku iso nggarakno awake dhewe ditampa kali Gusti Allah, iso nggarakno awake dhewe diridhoni kali Gusti Allah niku termasuk amal-amal cilik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ali baitihi wa dzurriyyatihi wa barik wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sya'ulana al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim. Allahumma aftah alayya futuhal arifin bihikmatika wansur alayya rahmataka wa dzakirni ma nasitu ya dzal jalali wal ikram innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung imam. Ruwiya halaman 12. Ruwiya den critakake bahwa den impiake Al-Ghazali sapa Imam Ghazali fil naumi ing dalam sarif. Jadi niki ketika kan Imam Ghazali sarif utawa ngipi Nabi apa Imam Ghazali niki mang ngipi. Faqila mongko takon lahu maring Imam Ghazali ma ing apa fa'alallahu gawe sapa Allah bika kelawan sira. Jadi Imam Ghazali sing terkenal pengarang kitab-kitab niku termasuk Bidayatul Hidayah dan lain sebagainya niku karangan kitab iki kathah. Ketika piyambake tilem niku ngipi akhirnya ditakoki kalih wong, Imam Ghazali, apa sing dilakukan Allah terhadapmu? Faqala monggo ngendika sapa Imam Ghazali auqafani, ngendika ake sapa Allah ni ing ingsun baina yataihi ing dalem antarane ngersane Allah. Wa qala lan dawuh sapa Allah li maring ingsun bima kelawan amal qadimta kang teka sira alaya ing atase ingsun. Fasirtu mongko dadi ingsun adzkuru iku nutur ingsun amali ing amal-amal ingsun. Jadi ketika kan Gusti Allah niku nakoki amal apa wae sing mbok lakoni Imam Ghazali,
akhirnya ditutur, aku nggawe kitab iki, aku nggawe iki, aku ngarang kitab iki, dan lain sebagainya. Faqala mongko dawuh sapa Allah, lam akbalha orang rimo ingsun ha ing amal. Wa inna malan angin pestine nrimo, wa inna malan angin pestine kopiltu nrimo ingsun minka sangking ira data yaumin ing dalam siji dina nazalat temurun dubabatun apa laler ala midadi kolamika ing ngatasé mangsi pensil ira utawa pulpen ira ditasroba supaya ngombe apa dubabah minhu saking mangsi. Nah iki lho nggih. Ketika Imam Ghazali niku kali Gusti Allah ditakoki, Gusti amalku sing jenengan trima apa? Apa to perkara aku ngarang kitab? Apa to perkara aku wiritan suwe? Jawabane Gusti Allah, amal-amalem ora enek sing tak tampa. Tetapi enek siji amal sing tak tampa yaitu ketika suatu hari sing wis masyhur nggih ceritane enek laler menclokno tintane sapa Mbah Imam Ghazali. Wa anta hale utawi sira taktubu iku nulis sira. Fatarokta mongko ninggal sira alkitab ing tulisan. Hatta hingga akhadat ngalap sira khattaha ing bagiane laler rahmatan krana welas biha kelawan laler. Lho kilo. Awake dhewe enten sebuah contoh bahwa Imam Ghazali niku amal kecil niku iso nggarakno awake dhewe ditampa kali Gusti Allah, iso nggarakno awake dhewe diridhoni kali Gusti Allah niku termasuk amal-amal cilik. Nah, yuda ora enek kucing ya ngombe digaurak ya, nek kucing jupuk pindang bau wentong pisan. Ya toh? Nah, terus amal-amal sepele ngoten niku kudu jenengan openi tenanan. Termasuk Sayyidina sapa? Sayyidina Ali. Piyambake ditampa amale perkara nguculi manuk. Sayyidina Umar ya, Sayyidina Umar atau Sayyidina Ali? Sayyidina Umar ya. Ya, Sayyidina Umar niku perkara dilebokno swargane Gusti Allah, perkara dhek kur nguculi manuk emprit. Nah, manuke yang diuculi ya. Manuk ikan itu. Nah, larang-larang kok iso. Terus ngoten niku nggih. Jadi amal sekecil apapun di matanya Gusti Allah, di mata Gusti Allah niku sangat besar. Makanya kula jenengan sedaya aja sampai ngremehno amal sekecil apapun. Kaya to iki mang Imam Ghazali ngarang kitab dan lain sebagainya, ning sing ditampa adalah ketika enek laler dhek ngombe nok mangsine Imam Ghazali sampai dhek wareg lagi nerusno tulisane. Krana napa? Krana welas terhadap makhluknya Gusti Allah. Lho, makanya awake dhewe mbek hewan nae kudu welas. Makanya teng TikTok niku kula masih korban iki ya. Masih sapi iki enek sing di lah nek ngerubono wong sak RT melok ambyuk kabeh ngono. Nah, ngesakno nggih. Ngoten niku kan ngesakno. Ngesakno hewan-hewan makhluk Gusti Allah niku ya mempunyai perasaan. Pun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala mongko nuli dawuh sapa Allah taala indu terusor sira kabeh bi abdi kelawan kawula ingsun ilal jannati maring swarga. Wis artine napa awake dhewe dikongkon selalu berbuat baik, selalu mempunyai sifat welas asih ya. Wis duwe jabone welas asih orang masuk mamgi kudu duweni lho nggih. Welas asih ngono lho. Pokoke ngrep enek cah wedok kudu mbok jabone ngono. Welas asih saking kersane Allah ngono carane. Ya toh. Kita wis udel ya toh. Lah wis dibancaki renane wis bar. Ki sesuk paling bancaan neh masuk mamgi gitu.
Ya, kanggo yutok. Pun nggih. Selasa Kliwon. Cuma minggu ngarep kan Selasa Kliwon iki, cetake dhek. Pun nggih. Jadi awake dhewe harus berusaha berbuat amal baik sekecil apapun walaupun niku dianggap remeh. Contohnya apa niku mang minggiro watu, minggiro apa dan lain sebagainya. Niku termasuk adalah amal-amal remeh sing bisa mendapatkan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Wa fi qoulihi sallallahu alaihi wasallam lan iku ing dalem dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yarhakum lafat yarhakum riwayatani iku riwayat loro al jasmu utawi siji jasm ala annahu ing setuhune yarhamkum jawabul amri iku jawabe fi'il amr wa raf'u lan rafa ala annahu ing atase setune lafat yarhamkum yarhamukum enek sing siji dijazm artinya disukun ya enek neh sing iki yarhamukum nah yarhamukum mbek yarhamkum alah ratuk iki bahas nahwu wis ora usah dibahas teman-teman timane ratuk doa iyatun kang basa doa wa aula lan iku luwih utama li annahu krana setuhune doahu sallallahu alaihi wasallam dungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ghairu mardudin iku ora den tolak. Jadi yang luwih utama membacanya adalah lafaz yarhamukum ya ora kok yarhamkum yarhamukum karena niku termasuk doane Kanjeng Nabi. Wa min asbabi lan iku setengah saking sebab-sebabe husnul khotimati yaiku mate husnul khotimah al muwadhabatu utawi nglanggengake hadza doa ing atase iki doa. Bon nggih. Kula panjenengan sedaya niku penjaluke nek sampean maos rotipan niku mesti ya Allah biha ya Allah biha jalukane mesti ya Allah bi husnil khotimah nggih jaluk husnul khotimah husnul khotimah apa to pungkasan sing apik apa sing iso nyebabno awake dhewe husnul khotimah salah satunya adalah istiqomah dalam hal melakukan amal kesaenan kados ngeten niki jenengan ger setiap malam Rebu budal ngaji ya setiap isu budal golek nafkah golek apa nafkah gawe anak bojone golek maisah kanggo anak bojone niku adalah melanggengkan utawa istiqomah dalam amal kebagusan. Salah satu yang menjadi penyebab husnul khotimah adalah nglanggengno amal-amal soleh. Makanya saiki karek sampeyan ya sampean duwe amal soleh apa ya kuwi lakonono istiqomah ngopi istiqomah ngopi ya jadwale ngopi ngopine nek bahas tentang ilmu ya ora apa-apa tapi nek ngopine jamaah istighosik ya bar niku nggih salah satu penyebabnya husnul khotimah yaitu istiqomah dalam menjalankan amal soleh terus nyata-nyatano maca la ilaha illallah makanya sampean ingin pun nanti kula paringi donga nggih nek mboten salah nek donga sing pas bar subuh niku kula maos la ilaha illallah imanan billah la ilaha illallah yakinan billah la ilaha illallah amantu billah sak teruse nah niku jenengan waca ya jenengan waca al malikul la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin niku jenengan waca niku adalah salah satu awake dhewe ben kapundhute husnul khotimah tur ketika bangun dari tidur awake dhewe digampangno rezekine kali Gusti Allah tur awake dhewe wis nyekel kunci swarga jirine ngoten jere guru-guru ya niku adalah penyebabnya husnul khotimah semono uga
enten sebab-sebab kula jenengan sedaya dadi suul khotimah. Apa? Nomor siji yaiku ngremehno salat. Wong niku nek ngremehno salat niku biasane akhir hayate niku suul khotimah. Naudzubillahi min dzalik. Artinya ngeten. Wis krungu adzan zuhur. Ya, wis engko dhisik cah menisan kok mepet-mepet asar. Biasanya sing paling angel ku ngasar, sing paling angel niku. Nah, wis engko dhisik wis kadung ceneh awake engko menisan mulai adus salat. Makanya teng Al-Qur'an niku diterangno salat sing paling salatul wusta termasuk jenis salat wusta niku salat asar. Salat sing angel dhewe niku gak kok salat subuh. Tetapi salat asar. Krana wektune niku wektu maghrib. Gitu. Waktu asar niku adalah waktu sing maga. Artinya maga niku nek zuhur kan ya pas wayahe wong istirahat utawa wong lautan. Tapi nek wayah ngasar niku maga. Lho, makanya teng Al-Qur'an niku diterangno wa sholatul wusta. Salat wusta niku adalah salat asar. Makanya ayo latihan ben awake dhewe mboten iso sebab suul khotimah, termasuk sing nomor siji adalah ngremehno salat. Sing nomor loro yaiku wasyaribul khamri, yaiku ngombe-ngombe atau minum-minuman keras. Niku adalah salah satu jenenge penyebab suul khotimah. Makanya kadang kula ya artinya gedeng ya gak kok gedeng ngeten. Oke, jamu kok ngene iki. Lah padahal teng Al-Qur'an pun jelas yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Qul fiha ismun kabir wa manafi'u linnasi wa ismuha akbaru min naf'iha. Manfaate karo madharate niku ya luweh akeh. Madharate kok jere wong digawe jamu ya niku manfaate ge jamu, tapi lebih banyak madharate. Contone wong nek wis kadung gliyeng ngoten niku nerak montor kan ya ora roh, ra krasa dhek. Ya toh? Kuwi kan ya lara. Jere dige jamu tapi barbarane tambah lara, kabeh gurine ya tambah akeh. Ya jere kok dige jamu min naf'iha niku luwih saithik, manfaate niku luwih saithik. Niki to. Makanya kayak nek wong sing model ngoten niku ya salah besar, ya. Lagi jamu ya ora apa-apa saithik. Ya kuwi manfaatnya saithik tapi madharate lebih banyak. Termasuk sing iso nyebabno suul khotimah, ya. Niku lho nggih, makanya ya rondok cerdas saithik lah saiki ya. Dadi wong kudu pinter, artinya pinter iki laku sak tingkah dan laku, artinya omongan dan perilaku niku kudu seimbang. Wis nggih. Wis. Nomor 3 sing iso nyebabno suul khotimah yaiku adalah uqul waliden, yaiku wani karo wong tua. Hari ini dosa yang paling banyak dilakukan adalah setiap orang, setiap rumah niku dosa sing akeh adalah wani mbek wong tua. Saiki lho nggih. Nek cara disurvei wong RT 6 wong Kalirejo lah, setiap orang itu mempunyai dosa yaitu terhadap orang tua, artinya nggelakno wong tua. Nah kuwi sing nggarakno suul khotimah. Makanya kula niki dek wingi di apa ya diduli kalih wong, artinya ngeten, kancane Mbak Zakia niku WA, Mbak aku ki kesusahan 2 kali, artinya dia keguguran 2 kali. Lah mantun niku dhek kondo apa ki perkara aku wani mbek wong tuwa, tapi di lain sisi aku niki atiku ki loro tenan mbek wong tuwa. Sampai nek cerita wi lho ya, sampai nek cara tak pilih wong tuaku mending gak enek ae timbangane enek. Tuh, berarti saking mbah piyene gak paham kula. Dhek cerita kados ngoten niku. Nah, apa mungkin sebab iki sing nggarakno
sampai 2 kali niku kudune kan dikoreksi awake dhewe ngeten iki. Kenapa kok ora payu rabi? Kondang perkara wane, Mbek. Kenapa kok urung-urung duwe duit? Yo, salah satunya yo penyebabnya kan ngoten kudu dikoreksi awake dhewe. Gitu. Wong tua niku kan wakile Gusti Allah. Nah, makanya dhewe iki khutbah dhewe nek jenengan apa ngrungokno ya penak, artinya penak ya iso paham, tapi nek ukur ngantuk ya gak paham, nggih. Termasuk wong tua niku adalah wakile Gusti Allah. Nek wong tua nek Gusti Allah ridho, nek wong tua ridho Gusti Allah ya ridho. Tapi nek wong tua bendu Gusti Allah ya bendu. Wis ngono tok. Saiki cekelane awake dhewe karek wong tua. Nek sing duwe wong tua, ayo di rumah tenanan. Ya. Akhirnya ya dikai masukan wis piye ra piye awake dhewe ya kudu mbek wong tua walaupun sesakit apapun mbek wong tua ya kudu didongakno. Muga-muga oleh hidayah. Muga-muga oleh hidayah. Dongane kok ngono tok. Ya bedine dikabul utawa ora kan wis urusane Gusti Allah. Terus ngoten. Ya. Berat lho nggih. Wong nek wis wani mbek wong tua niku uripe berat tenan. Berat tenan niku nggih. Wes, sing terakhir sing garakno sebab-sebabe suul khotimah adalah napa? Gampang gelakno wong. Iki lho. Gampang gelakno wong. Sing penak we nek ngomong ngono kuwi mangke to. Nah, yo kudu kuwi lho gelakno wong kuwi lho sing garakno suul khotimah yo gelakno wong terus. Bisa garek. Nggih, niku lho, nggih garakno gelo wong iki yo. Iki ngene kok ngaji kok bahasaku kabeh iki ngono ya. Berarti ya ngaji iki ya bahasa awake dhewe kabeh nggih. Sesuk ora menyang aku ngaji kok modele kok mau nang klep-klep kan modele kok awake dhewe kabeh piye to iki ngaji kok model ngeten iki. Nah, ya artinya napa nggih wis awake dhewe umur niku ora enek sing ngerti. Umur niku gak enek sing roh kecuali kur Gusti Allah. Sak wayah-wayah mati ki ya gak enek wong ngerti, makanya ya persiapan. Artinya niki wau sing garak-garakno sebab-sebabe suul khotimah niku wau ngremehno salat, ngombe minum-minuman keras, homer, wani mbek wong tua, termasuk sing terakhir yaiku ndelekno wong. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa utawi doa Allahumma duh Allah akrim mugi mulyakake panjenengan hadil ummati ing iki umat Muhammadiyati kang bangsa Muhammad bijamilin kelawan baguse awaidika pira-pira peparing utawa janji panjenengan fitdaro ini ing dalem dunya lan akhirat ikroman kelawan mulyakake liman maring wong ja'altaha kang dadosake tuan ing awaid min ummati sallallahu alaihi wasallam saking ummate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki termasuk dongane Kanjeng Nabi, nggih, dongane Kanjeng Nabi ben awake dhewe termasuk ben iso dadi husnul khotimah. Lho, makanya tenang to nggih. Nek ndonga niku aja kur ndonga awake dhewe. Ndongane kudu didongakno kabeh muslimin muslimat. Allahumma akrim hadil ummati Muhammadiyah. Ya Allah, jenengan mulyakno ummate Kanjeng Nabi Muhammad. Tetapi jamil awaidika dengan sebagus-bagus janji panjenengan di dalam dunia dan akhirat. Pun nggih, niki ayo ki sing tulisane apik sapa? Ditulis diwaca ya, ditulis artinya ditulis engko difotokopi didum. Iki ditulis gak apa nggih mijing tak didum. Mas Umam tulisannya apik gitu. Ya Mas. Didum iki donga niki. Allahumma akrim hadil ummat. Iku sing ngisore iki wis umum iki. Nah. Bon, bismillahirrahmanirrahim wa min halan iku setengah saking asbab al muwadhabatu kang langgengake ala hadi doa ing atase iki donga baina sunnati subhi ing dalam antarane sunnah subuh wa fardhihi lan fardune subuh. Termasuk nomor kalih dongane malih ben awake dhewe saged dados wong husnul khotimah dilakukan di antara
baina sunnati subuhi wa fardhi. Artinya di antara salat sunnah subuh. Lah, sing apik niku salat sunnah subuh niku dilakukan di rumah. Nggih. Nek sampean sing apik niku dilakukan di rumah, nek nok masjid engko lagi tahiyatul masjid. Lah nek nok langgar piye, Mas? Nek ngakali. Nah, mumpun nok langgar mosok tahiyatul mushola kan ora enek. Ya wis, nek ngono sampean nek ketika no omah sampean sholat hajat, sholat tobat no omah, gue budal no masjid karek sholat qobliyah subuh. Ngoten. Ya, iki kok ditulis, ditemplek nono. Kalau baduke templek nono nggon sholatin jenengan ya pas sujudane sampean kuwi mang templek nono kono nek wayah subuh diwaca. Piye dongane Allahumma ghfir. Allahumma do Allah. Ighfir mugi ngapunten li ummati maring umat Sayyidina Muhammadin bendoro kita nggih punika Nabi Muhammad. Allahumma raham. Allahumma do Allah irham mugi welas panjenengan umat Sayyidina Muhammad ing ummate Sayyidina Muhammad. Lho niki kan wis umum to nggih. Allahumma fil ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham umat Sayyidina Muhammad. Ya wis mesti wis apal sampean. Kita iya kok menengi apal tenan to kur. Sing apal kur kali kanthok kita. Ya iki diwaca tenan iki. Allahumma astur. Allahumma do Allah istur mugi nutupi panjenengan umat Sayyidina Muhammadin ing aib ya to. Muga-muga Gusti Allah nutup aib awake dhewe. Dan aib umat Muhammad. Allahumma jibur umat Sayyidina Muhammad. Allahumma do Allah ujibur mugi nambeli tuan umat Sayyidina Muhammad ing umat bendoro kita Nabi Muhammad. Allahumma aslih umat Sayyidina Muhammad. Allahumma afin umat Sayyidina Muhammad. Lagi wis kita wis populer niki nggih. Tapi kok ora diamalo mutok lho. Allahumma do Allah aslih mugi bagusi tuan umat Sayyidina Muhammad ing umate Nabi Muhammad. Allahumma do Allah afi mugi nyelametake tuan umat Sayyidina Muhammad ing umate Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma do Allah ihfad mugi ngerso tuan umat Sayyidina Muhammad ing umate Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma do Allah irham mugi welas panjenengan welas tuan umat Sayyidina Muhammadin ing umatin Nabi Muhammad rahmatan kelawan rahmat amatan kang sumambrah ya Rabbil alamin nahi pangeran kabeh alam. Lho iki donga paket komplit iki ya. Wis njaluk apa di sepuro, njaluk dirahmati, njaluk ditutup aib, njaluk ditambali, artine hajat-hajate terpenuhi, njaluk diapii, bagusi semuane, njaluk diselametno, njaluk disehatno, ya, njaluk dijogo kalih Gusti Allah. Wis luar biasa niki diwaca tenan iki. Ya benjing ditulis saiki. Ditulis, ditemplekno. Nek ora di minimal duwe cekelan tulisan donga ngoten lho nggih. Engko sing dadi imam-imam ya iso diamalno. Makanya kula suwun nggih sedaya kemawon nek nok lingkungane sampean membutuhkan sampean kudu tandang. Ya, trio ya tandang ya. Ono enek wong liya sing nelponi wis bahaya. Ya. Karena napa? Karena ketoke disone awake dhewe kan ya berbagai macam kalangan, nggih. Artine ngoten, sampean kudu tandang. Nek dikongkon ndonga ya ndonga sak isone. Sing penting donga nganten aja didongakno wong mati. Allahumma ighfir lahu maca mbok ngono no. Ya, utawa donga akekoan mbok dongakno wong mati, kuwi kleru. Engko nek wong njaluk nandukno apa jenenge wiwit mbok dongakno dongane wong mati ya kleru aja. Ya dungane njaluk rezeki sing akeh ngono to nek wiwit ya. Pokoknya ditandangi nggih, tak suwun sapa wae semua nek lingkungane sampean kabeh nek dijaluki tolong kongkon ndongakno, artine dikongkon bacaan tahlil dan lain sebagainya kudu ditandangi. Ya, mbah ra ketan maca buku luwih apik.
Sampean buka buku niku lebih baik ya. Nyontoh ngoten niku lho luwih apik tinimbangane apal tapi blundet iki enek sing ketinggalan kabeh. Ya. Luwih apik ngoten. Lah kok dindho wong lah kok ora apal lah timbangane kowe ra gelem tandang. Ngono ae saiki nggih. Ora apa-apa. Mboten napa-napa awake dhewe lebih baik ngoten. Wis karuan jelas. Ngono lho nggih. Wis iki cah nom-nom wis tak jaluk kudu teng lingkungane kudu harus ambil andil ya, ngambil andil, ikut serta dalam niku mang kegiatan-kegiatan masyarakat sing teng lingkungannya sampeyan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin maghfiratan amatan ya rabbal alamin. Allahumma duh Allah farid mugi napa niku bingahaken tuan an ummati sayyidina Muhammad saking ummate Kanjeng Nabi Muhammad farojan kelawan bunga ajilan kang gagi-gagi lho. Sampeyan lho didongakno wong sakmene kae ya Allah muga-muga ummate Muhammad muga bungae ora kok sesuk ndang gagi dan cepet-cepetan muga-muga ndang bungah. Ya Rabbal Alamin, hei pengerane alam kabeh. Wa min alan iku setengah saking asbab mulazamati hadi doa utawi nglanggengake iki doa. Wa utawi hadi doa ya Rabbi kullu syai, ya Rabbi hei pangeran kula syai saben-saben suci bi kudratika kelawan kuwas panjenengan. Ala kulli syai'in ing atase sedaya perkawis. Lho iki lho nggih. Niki diterangno ya Rabbi kulli syai. Artine pangeran semuanya ya. Makanya ngeten nggih, dosa sing paling gede niku adalah syirik. Syirik niku mensekutukan Gusti Allah. Artinya ngene. Bumi sing digelar niki fasilitas sing enek nok bumi iki mang sing duwe kan Gusti Allah. Niki diciptakan niki untuk awake dhewe kabeh. Nek awake dhewe gak gelem ngakoni pangeran niku gak yo repot. Contohnya ngene. Sampeyan duwe omah. Misale kula duwe omah, ya toh. Tak kongkon nggoni trio, yo iki omahku nggoni. Delalah trio ditakoki wong, yo iki omahe sapa? Mbah, omahe sapa? Padahal wis tak siapi mangan turu nggon apa-apa wis mie yo cemepak, mangan yo wis cemepak, nggon turu wis penak kabeh. Tuh. Cara awake dhewe sebagai pemilik omah kuwi kan yo gregetan. Ya toh? Lah, ibaratnya Gusti Allah yang ngono. Dosa yang paling gede yaitu syirik mensekutukan Gusti Allah, orang ngakoni enake Gusti Allah. Bumi sing digelar, wit-witan sing enek kabeh iki digunakno kanggo sapa? Nyepaki menungso sampean-sampean kabeh iki. Ngene kok ora gelem ngakoni Gusti Allah iki lho piye? Ya, ngene kok gak gelem nyembah nang Gusti Allah iki piye? Makanya dingin pun diterangno Gusti Allah iki ora kok butuh sembahane sampean, ora kok butuh ibadah sampean, sing butuh niki awake dhewe. Ighfir bismillahirrahmanirrahim, ighfir li mugi ngapunten tuan, kula syai'in dateng ighfir mugi ngapunten tuan li dhumateng ingsun kula syai'in ing sedaya perkawis. Wala tas'alni lan ampun takon tuane ing ingsun an kula syai'in saking sedaya perkawis. Iki donga ngakali tok iki ya. Donga ngakali tok. Artinya ya Allah jenengan sepura dosa kula, jenengan aja takok apa-apa nek kula sampeyan wayah yaumul hisab iki awake dhewe aja moh ditakoki. Wala tu hasibni lan ampun ngantos ngitung tuani ing kula. Ya Allah aja mbok hisab. Iki wis iki donga wis kon antok nggih ngakali tok iki artine. Artine ngakali ki njaluk teng Gusti Allah muga bebas kabeh. Ha. Fi kulli syai'in ing dalam sedaya perkawis wa atine lan mugi paring tuan ni ing kula syai'in ing sedaya perkawis. Luh penake ngene kok donga. Ya Allah jenengan sepura dosa kula ora usah mbok takoki rena-rena, aja mbok hisab. Sing tak jaluk kek ana kabeh. Wa atini kula syai. Iki kaya menangan dhewe to nggih awake dhewe iki. Jalukane paket komplit ngono kuwi wis disepuro, ora usah ditakoki, ora usah dihisab. Jaluk apa wae kudu dindang turuti.
Niki lho nggih. Pun nggih, niki adalah doa ben awake dhewe termasuk sebab-sebabnya husnul khotimah. Iki kudu ditulis ki ya. Ditulis latihan mbek diamalno. Allahumma astur ummata Muhammad. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma afin ummata Sayyidina Muhammad. Kan ya kita gaya tau nek ndonga rontok-rontok ngono kuwi lho. Ngono lho nggih. Takoki wong kok kita lho kok iso ndonga ngene kok ndi lah. Ngaji ya. Jawabane nek ngaji kan ya cocok. Nggih selasa ngaji ya oleh donga iki. Wis iki sesuk tak insyaallah tak tulise nggih. Untuk gede ben iso diwaca, difotokopi bareng-bareng. Pun nggih, bismillahirrahmanirrahim. Pun lanjutaken babus sunaiyu utawi iku bab nerangake kang bangsa loro. Wa fihi lan iku ing dalem sunai salah sunah utawi 30 mau idotan apane pitutur. Niki masuk bab yang bangsa loro-loro. Ya, artinya dua-dua. Jumlahnya ada 30 mau idoh, ada 30 tutur. Arbaatun utawi kang papat, akhbarun iku dawe Rasulullah. Wal baqi utawi kang keri asarun iku asar. Jadi 30 sing dawe Kanjeng Nabi niku enek papat, sing asar niku napa to? Qaulus sahabah, dawe sahabat, dawe tabiin niku jenenge asar. Berarti 30 dikurangi papat berarti 6 likur. Berarti sing 6 likur dawuh mau idoh, engko sing 6 likur mau idoh niku adalah dawuh-dawuh para sahabat. Wa na'ni lan ngarepake ingsun bil akhbari kelawan akhbar. Sing dimaksud akhbar iku apa? Aqwalun Nabi sallallahu alaihi wasallam iku pira-pira dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jenengan enek kata-kata akhbar niku berarti dawuh Kanjeng Nabi. Hadis ngono lho nggih. Hadis niku ya perkataane, ya tingkae, ya lakune, ya. Niku adalah hadis. Wal asar wabil asari lan kelawan asar aqwalu sahabati iku pira-pira dawuhe sahabat wa tabi'ina lan pira-pira tabi'in. Faminu mongko iku setengah saking as-sunaiyu aifal maqalatul ula tegese utawi pengucap kang pertama minal munabbihati saking pira-pira mau idoh kang ngemotaken as-sunaiyati kang bangsa loro. Ma iku barang ruwiyah den critakake apa ma'anen Nabi sallallahu alaihi wasallam yaiku saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anahu setuhune Kanjeng Nabi iku dawuh, kala iku dawuh. Khoslatani utawi rong perkara la syai'un iku ora ana suwiji-wiji afdhalun iku luweh utama min humatin nimbang kholastani. Ada dua perkara yang lebih utama dibandingkan dari dua perkara. Artinya dua perkara ini adalah lebih utama daripada yang lainnya. Apa sing pertama? Al imanu yaiku iman billahi kelawan Allah. Yang pertama adalah iman kepada Gusti Allah. Wong nek wis duweni iman niku adalah lebih utama dari yang lain. Ya toh? Imane napa to? Percaya, ngakoni. Ya, ngakoni nek Gusti Allah niku enek, nek Kanjeng Nabi Muhammad, nabi-nabi niku enek. Kitab-kitabe Allah, kodok-kodari Gusti Allah. Sing nomor kalih napa wa naf'ulan manfaati lil muslimina maring pira-pira wong Islam. Tuh. Pun nggih, dadi intine napa? Dua keutamaan yang paling utama adalah siji iman, sing nomor loro adalah bermanfaat untuk orang lain atau bermanfaat bagi orang muslim. Niki sudah menjadikan contoh bagi awake pelajaran bahwa hubungan itu ada hubungan vertikal dan horizontal. Vertikal sing munggah atau medun? Hah? Munggah ya vertikal, nek horizontal
sing ngeten artine napa hubungan kalih Gusti Allah ya kudu apik, hubungan kalih menungso ya apik. Nek hubungan mbek Gusti Allah wis apik, salat jungkungkung tenanan, zikiran, tapi mbek tanggane, tapi mbek liyane tidak memberi manfaat, ya niku termasuk ora la syai'un afdol, tidak ada perkara yang lebih afdol. Pun nggih. Carane piye? Carane manfaat piye? Bil maqali kelawan pengucape au bil jahi utawa kelawan pangkate au bil mali utawa kelawan bondone au bil badani utawa kelawan badani. Lho, nek sampean pingin manfaat isone ngomong ya nganggo omongane. Isone nuturi, isone enek koncone sampean duweni apa masalah. Ya sampean rungokno dhisik masalah bar jenengan rungokno. Kok lagi iso ngkai solusi. Lah aku ya termasuk manfaat bagi orang lain. Ngono lho nggih. Aja kok tambahi masalah iki. Oh tenane aku ya roh kok wonge ngono. Ya kuwi tambah memperkeruh masalah kuwi. Ya. Aja ngono. Au bil qauli au bil jahi kelawan pangkat. Misale dadi Pak RT, ya enek tanda tangane kok payu ya wis. Ya, artine gawe sing apik, ora kok tanda tangane kuwi digawe sing elek. Ngoten lho nggih. Jadi orang au bil jah pangkat niku juga perlu. Makanya terserah sampean nggih, sampean posisine di mana sakniki. Sing penting iso manfaat. Au bil mali utawa misale awake dhewe kok dadi ditakdir kalih Gusti Allah dadi wong sugih ben manfaat ya nganggo bondone. Lho, misale bondo ora patek duwe ya au bil badani yaiku kelawan nganggo awake. Nek enek apa-apa tanggane dibantu. Ayo tak wangi nguyung bareng. Kuwi jenenge manfaat. Wis lengkap lho iki dengan pengucapan, dengan pangkat, dengan mal, dengan badan. Kuwi kudu salah satu di antara kita kudu jenengan lakoni. Wis nggih posisine sampean teng pundi saiki wis dinggo ya ben manfaat lil muslimin. Qala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sapa wonge asbaha iku isu-isuan sapa wong utawa sapa man layan wi hale ora niat sapa man adzulma ing ngoyo ala ahadin ing atase wong suwiji. Lho iki lho penak ngene. Hufira mongko den ngapura lahu kedue man ma apa bareng jana kang nglakoni sapa man. Awake dhewe isu-isuan subuh tangi turu melek aku ora pemek apa wis ora ape ngani ngoyo wong wis ora ape duweni benci mbek wong. Nah, sapa wonge kok niat ngono tok. Ya, artinya dalam hatinya isu-isu awake dhewe niki mang wis tanpa beban. Niku Gusti Allah ngapura dosane awake dhewe. Sewalike waman lan utawi sapa wong asbaha iku isu-isuan sapa man yanwi haleniat nusratal madlumi yanwi halenian sapa man nusratal madlumi ing nulungi wong kang den ngani ngoyo wa qada al hajati lan nekani hajate al muslima wong Islam kanat mongko ana lahu apa halah ka ajri hajatin iku kaya ganjarane wong haji mabruratin kang mabrur. Lho sapa wonge isu-isuan sampean nulungi wong ya wong sing dijotosi misale sampean tulungi utawa wong sing dingane ngoyo jenengan tulungi utawa wong sing duweni qada al hajat duweni hajat jenengan tulungi ya niku ganjarane sampean ku kaya wong haji sing mabrur. Penake ngene cak. Enek wong marono sampean Mas Umam aku nilai duwike. Aku utangi. Ya ta?
Delalah tenan. Wis enek sing mara nang omah. Nekani hajate pengin apa nilai utang, nilai duit. Lah kok delalah karo Mas Man disilai. Wis rasa haji, ganjarane padha karo haji mabrur bondo duit 50. Lho, gitu. Jadi nek wong nek ngaji niku ya penak jenenge. Kita iki wis cocok iki, nggih, cocok gawe awake dhewe kabeh ngenten iki. Sapa wonge isu-isuan wis niat ape nulungi wong. Artine niat tonggo kae kok duwe gawe cah. Aku isu-isuan cah ape ngewangi. Lho, kuwi lho ganjarane kaya hajan mabrur. Ngoten nggih. Jadi bermanfaat untuk orang lain itu nilainya luar biasa. Ya. Jadi sampean kudu bermanfaat, nggih. Nyuwun sewu. Menjadi baik niku mudah. Hanya berbekal diam tok mau menengai dianggap apik. Mas Umam kok mau menengai bocah kok matoh ngene cah. Wis meneng ra kakean jengker. Bocah yang ganteng tenan, lulusan S1, gampang. Jadi wong apik kur bondo meneng kuwi dianggap wong apik. Sing angel apa? Dadi wong sing wong manfaat niku harus berjuang. Ya, harus berjuang. Makanya sampeyan niku ya kok kesehariane sampean niku lelah. Artinya lelah niku misalnya pun saya kaya ngaji ya ngaji nang mati rono rene kudu ngene iki ya toh kok lelah model ngoten niku lelah untuk manfaat orang lain niku luar biasa makanya nggih duit utawa bondene sampean dianggap bondo sing barokah ya sampean nyambut gawe jere oleh duit saite akeh mbok klumpukno kok diarani barokah ya apa to duit sing barokah niku adalah uang sing iso nggarakno sampean pareteng Gusti Allah. Niku sing barokah. Ya, artine sampean duit sampean dalam budal ngaji. Sampean nggo mbuh apa. Kuwi sing diarani rezeki sing barokah. Duit kaya apa, bondo kaya apa nek gak marek nang Gusti Allah niku gak barokah. Okay. Perlu digarisbawahi bahwa rezeki barokah ciri-cirinya yang pertama adalah awake dhewe iso mendekat dengan Gusti Allah niku. Jenengan angen-angen iki kira-kira bandaku wis barokah turun. Kira-kira bondoku ki wis bener-bener turun. Ya, ngoten. Terus malih wong nyambut gawe niku nek krasa kesel tapi atine seneng niku nyambut gawene wis jalur. Nggih. Kesel ya toh, awake kesel tapi atine seneng niku jalur. Wis bener. Rezekine sampean wis bener. Tapi sebalike ya toh, sampean duwe akeh tapi atine gak seneng, gak ayem, kuwi berarti perlu pertanyakan. Terus kur ngono tok. Nggih. Dadi kur ngono tok. Intine awake dhewe kehidupan iki kur ngono tok. Nek awake dhewe nyambut gawe esuk budal nang sawah, budal nang pasar, mulai wis pegel. Tapi atine ya wis seneng. Kaya Kang Sugeng wis jam 09.00 wis ngitung bathi misale. Wis seneng. Wis jalur kuwi. Wis jalur. Tapi nek sewalike nek jenengan krasa atine gak tenang, atine krasa kok was-was terus. Nah, niku perlu dipertanyakan. Paham nggih? Niki adalah sekedhik mawon masalah-masalah Maisah. Karena napa? Maisah niku penting. Maisah niku untuk mendidik karakter putra-putri jenengan salah satunya adalah dari Maisah niku. Pun nggih. Ya, dewi pun tak terangos tenten masalah Nabi Ibrahim nggih. Termasuk Nabi Ibrahim niku orangnya bermusyawarah dengan anaknya. Anaknya sampean nangis njaluk apa? Celuk. Rene, sampean kok nangis kenapa? Aku ngene. Wis njaluk saiki piye? Musyawarah. Kaya masuk mam ngene. Piye mam? Kowe njaluk wedokan sing piye? Kok wedokan? Kowe wedok sing piye ngono lho. Dijak jengker.
wong tua iki ngomong kuwi dijak jengker, berdialog. Artine iki musyawarah. Ngoten lho. Wong tua iki ngoten. Wong tua kudu musyawarah. Makanya ya, iki pun tak terangno tenan wis jlentreh. Nabi Ibrahim yang ngono ketika oleh impen dikongkon nyembelih putrane, kan Nabi Ismail ditimbali, anakku, aku iki oleh impen. Di dunia aku ngipi oleh perintah Gusti Allah kon nyembelih awak. Kira-kira awak piye pendapatan? Ngono. Jadi wong tua itu salah satu adalah dari komunikasi antara anak dan orang tua itu penting, ya. Wis niku Nabi Ibrahim wis lengkap niku bagi keluarga niku wis lengkap. Mon ya. Musyawarah terus ojo lali ndongakno sing paling penting ya dijangkung dengan doa ya dijangkung dengan doa dan ikhtiar batiniah ya batiniah jenengan terus sambung antara anak dan orang tua. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alaihi salatu wassalam lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ahabu tawi luweh den demeni al ibadu tawi pira-pira kawula illallahi taala maring Allah taala. Hamba-hamba yang paling dicintai oleh Allah adalah sapa? Anfa'ul linnasi iku luweh manfaati menungso. Yaitu adalah hamba-hamba adalah orang-orang yang bermanfaat bagi manusia. Linnasi maring menungso. Afdalun utawi luweh utama al amali pira-pira amal. Dan lebih utamanya amal niku apa? Idkhalus surur yaiku nglebokake kebungahan ala qalbil mukminin ing ngatasé atine wong mukmin. Termasuk amal-amal yang paling utama, amal yang paling lebih afdol adalah memasukkan kebahagiaan di dalam hati orang mukmin. Contohnya sampean diundang wong teko no wong prakaprah ya makanya aja disepelekno nek enek undangan bancaan enek undangan apa aja disepelekno mbok jawabi ya Mas kowe mare oleh amplop mbok kok nek ngono kok kleru nah iki wah semuanya ngono nah aku sadurunge kowe ngomong tak jawab aku dhisik mare aku wis pikiran-pikiran wis paham aku mare ya to wis paham aku ya. Ngoten ya. Itu halus surur sampan bunga wong memasukkan kebahagiaan orang lain di dalam hati orang lain. Niku adalah afdhalul amal. Sampeyan ditukok klambi wong tuane sampeyan. Sampeyan niku nyenengno rasa perang. Sampeyan nukokno ditukokno panganan Pak Imboke dimasakno bojone. Mbok pangan kuwi adalah wis termasuk afdhalul amal. Lebih utamanya amal. Karena napa bojone sampean seneng, alhamdulillah ya. Masakanku di tangan. Lah kula dhewe ya tahu, digawe wedang ya ora kok gula sing digawe uyah ya tahu kula. Ngombe teh ya digawe teh niku ya uyah ya tahu kula. Nah, tapi bareng ngono ya tak celok iki njajal ombe dhewe, rasane ya diombe wong loro enak to ora. Kok ngeten rasane kok asin ya wis terus diganti ngono carane nek nuturi iki ngono ora kok iki apa ngene iki ngono lho nggih dadi ya kudu duwe trik ngoten lho kula nate ngoten niku ya nang tahu wisan nek Mas Umam kan rong tahu ya kena ya pun nggih pun, ayo sareng-sareng gawe bungae wong liya. Gawe bungae sesama orang mukmin. Ya. Yatorodu yaiku nolak sapa wong anhu saking mukmin juan ing kuwe. Contone apa ngkei mangan wong sing kuwe au yakshifu utawi ngilangi sapa wong anhu saking mukmin karban ing kerupekan. Enek wong mara nggih sampean cerita ya ki piye ki. Awake dhewe kok anakku ki ngene, keluargaku ngene. Ya sampean rungokno. Nek enek wong cerita duwe masalah,
rungokno dhisik. Ya. Wong niku penting ya. Wong niku kadang butuh untuk didengarkan. Sama nek di apa diaduli karo koncone sampean, rungokno dhisik. Antara kerupekane duweni pikirane mumet, rungokno dhisik. Ya. Niku adalah termasuk itu khalus surur. Ya toh, bungahno wong liya. Dadi penak ngene cah ya. Ngaji kok penak ngene. Au yaqdi utawa nyauri sapa wong lahu krana mukmin denan ing utang. Lah iki nek ketoke awake dhewe wis Mas, saiki utangem tak sauri ya. Tak sauri lunas, tapi sawam tinggal. Lah kuwi ya itu neh nek kuwi. Ya. Mare aku wis apal ya, cah-cah ngene iki wis paham aku. Dadi ya tak omongi dhisik. Ya. Nih makanya nggih kebahagiaan orang niku nah ya nggih kuwatah ngeten iki. Wis tak bano mawon ben sesuk ganti bab. Wa khalastani lan utawi rong perkara la syai'an iku ora ana suwiji akhbatsu iku luweh kotor. Ya. Dua perkara yang lebih utama adalah iman dan bermanfaat bagi orang lain. Enek neh dua perkara sing garakno luweh den jemberi. Akhbatsu niku kotor. Kotor niku kan artine jemberi wong. Min huma tinimbang kholastani sing nomor 1 yaiku asyirku yaiku nyekutake billahi ing Allah. Nomor 1 syirik. Mang wis tak sampe no. Awake dhewe bumi digelar iwak apa wae no kene no bumi iki kabeh gawe menungso. Wong sing nang laut ndah ya digoleki gawe menungso. Sing ditandur nang jero nang bumi iki ya gawe menungso. Sing dincepo nang ngisore bumi ya kanggo menungso. Kabeh niki langit bumi niki diciptakno kanggo menungso. Ngene kok ora gelem ngakoni Gusti Allah kebacut. Sing nomor 2 napa? Wa dzurruhu lan gawe bahaya. Bil muslimina kelawan pira-pira wong Islam. Sing nomor 2 yaiku gawe bahayane wong. Gawe ra tenange wong. Jadi sampean enek nok lingkungan itu marah gawe bahaya. Lah kuwi perkara loro sing jemberi ya lebih akhbasu lebih kotor. Fi abadanihim ing dalem pira-pira badane muslim wa amalihim lan pira-pira bandane muslim. Fa inna jami'a awamirillahi ta'ala mongko setune sekabehane pira-pira perintah Allah taala tarju iku bali ila khoslataini maring rong perkara at-taqdima suwiji kang ngagungake lillahi maring Allah taala wasyafaqati lan welas li khalqihi maring makhluke Allah. Karena pada dasarnya dua perkara niki adalah yang pertama adalah mengagungkan Gusti Allah, yang kedua adalah untuk berbelas kasih lil khalqihi terhadap makhluk. Nah, muamalah ma Allah, muamalah ma'an nas, ma'a khalqih yaitu welas asih terhadap makhluk-makhluk Gusti Allah. Iki wis jangkep kabeh mriki. Qaulihi ta'ala kaya dawuhe Allah taala aqimu sholata wa atuz zakat. Aqimu sholata nindakake sira kabeh as-sholata ing salat wa atulan muwehono sira kabeh az-zakata ing zakat. Wis bener. Pertama salat. Salat kan berarti teng Gusti Allah. Wa atuz zakat berarti teng para makhluk. Sesuai dengan dawuh Gusti Allah. Wa qaulihi lan dawuh Allah taala uskurli syukura sira li maring ingsun wali taikalan maring wong tuwa loro pira. Siji awake dhewe kudu syukur teng Gusti Allah, nomor 2 awake dhewe kudu syukur teng wong tuwa loro. Isone awake dhewe ana nang donya niki nggih perkara enake wong tuwa loro. Makanya kudu bersyukur terhadap Gusti Allah, ya syukur terhadap kedua orang tua kita. Rupane apa syukure? Dengan menjalankan perintah wong tua, dengan mendoakan wong tua sing sampun kabundut. Makanya sedekah yang lebih afdol adalah ketika nek seurip ya. La ayyatasaddaqal mar'u bidirhamin khairun ayyatasaddaqa bimi'ati dirhamin.
Amin. Sedekahe wong sing sek urip sak dirham niku luwih utama tinimbang sedekahe 100 dirham wis mati. Sampeyan ngorbani wong tuane sampean wedhus siji sing sek urip niku lebih utama daripada sampean ngorbani 100 wedhus ketika ibuke sampun kapundhut sedo. Makanya mumpung wong tuane sek enek iki sedekah kanggo pakku, sedekah kanggo buku. Wonten nggih. Wonten nggih niku khotbah Jumat eling berarti kali kan. Berarti budal. Waruya lan den riwayat den critake an Uwais Al-Qarni saking Uwais Al-Qarni. Anahu apa sedune Uwais kala iku ngendika sapa Uwais. Marortu iku lewat fi ba'di siyahatihi ing. Marortu lewat ingsun fi ba'di siyahatihi ing dalam setengahe la apa merantau. Artinya dalam perjalanan birohibin kelawan pendeta. Suatu ketika Uwais Al-Qarni niki berjalan dalam merantau, dalam bepergiannya dia bertemu dengan rohib. Rohib niku pendeta. Rohib Kanjeng Nabi mbiyen enek loro nggih, sailing to ra kae. Nastura mbek Tahira. Fakultu mongko matur ingsun ya rohib ma iku apa? Awalud darajatin utawi kawitane derajat. Yarqaha kang munggah ing derajat al muridu sapa wong kang ngarepake akhirat. Rohib, pendeta. Amal apa sing lebih utama yang menjadikan derajat kita diangkat sebagai murid atau diangkat sampeyan ketika no akhirat. Wala mengko jawab sapa rohib rodu iku balikake utawa ninggal al madzalimi ing penganiaya. Siji awake dhewe aja seneng ngani ngoyo. Wa hifatud dhahri lan entenge geger minat tabiati saking pira-pira hak-hake adami. Artine napa? Awake dhewe niku entengan hifatud dhahri niku seneng bantu. Ngoten lho nggih, enteng gegeri artine seneng bantu, ora kok gegeri enteng ngono gak. Gegeri enteng artine seneng membantu. Fa innahu mongko setune kelakuan layas adu iku ora munggalil abdi kedue kawula amalun apa amal wa alailan iku ing atase abdun tabiatun utawi hak Adam au madlamatun utawi pengani nggih. Jadi intine pelajaran iki sepindah awak dhewe muamalah ma Allah penting, muamalah ma Anas juga penting. Artinya kedua niki mang ojo sampai singkleh, artinya harus berseimbang antara niki wau. Gusti Allah nggih muamalah mbek ma'anas nggih, salat yo nggih, tahlilan serawung mbek wong-wong yo nggih. Ngoten lho nggih. Mangkae kenging napa kok enek tahlilan nggih termasuk niku yo ben gelem dolanno wong liya. Pun nggih. Ngoten mawon. Wal maqalatu tsaniyatu wallahu a'lam bissawab. Pun ngoten mawon mugi manfaat, mugi barokah, mugi ndadosaken sababya kula panjenengan sedaya angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kula nyuwun Fatihah insyaallah nggih kholipun Mbah Yai Saleh Talun insyaallah dumawah benjing Jumat pramila dalu punika kula nyuwun ziyadah Fatihah nggih sareng-sareng ben kula jenengan sedaya dianggep dados murite Mbah Yai Saleh ala diniyah wa ala kulliyatin shalihah wa li syafaati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mbah Yai Saleh Mbah Yai Saleh Mbah Yai Imam Najib Mbah Yai Ali Kumedi wa jamil muassis Mahda Tanwir. Syaikhul Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wabisyirli wa liwalidayya amin. Insyaallah pengaosane dinten Jumat siang nggih ingkang ngaos Gus Najib Jombang sing nomor kalih Bapak Kiai Haji Zulfa Mustafa wakil PBNU nggih. Daging kabeh niku ya ora ana sing guyon penak kabeh niku. Pun ngoten mawon saking kula ngapunten ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad